Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. Assalamualaikum saudara-saudaraku. Kesempatan video kali ini apa jenis nyusul wae kene Tegal. Kon golek tegane pangan bajeng kabeh. Lah ya. Nah, iki ceritane panen pari wong. Iki sik kurang semene mbani iki. Iki sik urung dirit. Sik karo bapakku ditutupi ning ngono wae. Nang geblok sik digo mulih. Cek penak. Mek dirit tok ini kene. Lah iki. Sik kurang akeh, Bang. Kurang. Sak kedok setengah. Pian apa kayune segede. Kayune segede-gede ndang didol ae niki. Rumus dhuwit jare. Wong ora butuh. Wah iki lego gedhe kok pinggir e. Arep balik wong wisan. Wis sore jam piro? Jam 4. Bapakku nggo apa jenenge? Suket. Kok wae nggo bedae. Iki dele ta? Yes, mulai sik lakno wong. Jangan lupa subscribe. Matur suwun. Nantikan video selanjutnya. Terima kasih. Sendek sendek.